Bismillahirrahmanirrahim. Kula niku saya inget teng mriki nggih, teng majelis mriki juga beberapa kali kula teng majelis Jogja cerita Bani Israel nggih niku secara kriteria kitab sing mujma'alah, artinya tidak ada khilaf, niku adalah zurriyatu Yakub. Napa? Dinasti anak turunan Nabi sinten? Yakub niku eling-eling. Ini penting kula aturaken ya. Karena kaitannya zuriyah itu genetik, siapa saja yang berdarah zuriyati sinten? Yakub. Niku disebut Bani napa? Israel. Dan istilah ini sing muradan fil Quran, dan itu yang dikehendaki napa? Al-Quran. Jadi tidak terikat geografis tempat atau teritorial. Ini rungokno tenan. Sehingga sampean salah sekali ketika maknani Bani Israel yang sebagai nation sebuah negara, terus mbok maknani koyok Bani Israel sing teng Quran itu sampean sesat. Nak ngono sing Simon Peres saiki Israel sing tukang bantai Palestina ra enak mergo mlebu wa anli faddaltukum alam penggawane bantai tapi entuk ya Bani Israil napa uskuru nikmati allati an'amtu alaikum terus wa anni faddaltukum ala. Niki rungokno tenan. Dan alhamdulillah teori saya itu benar, yaitu teng mriki wonten teng Jalalain jelas bangsa Bani Israel itu maksudnya wong Yahudi sing urip zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sing dikhitopi. Ketika ning zamane Nabi dikhitopi manggene teng pundi? Teng Madinah. Paham ya teng pundi? Madinah. Cuma secara anak turun pancen dzurriyyah Nabi Yakub disebut Bani Israel. Lah sekarang tuh ada sistem negara modern. Wong Afrika keriting welek keturunane sapa ora roh misalnya. Kok berKTP Israel itu secara hukum modern disebut bangsa Israel. Soale wong Balen cek wong Bojonegoro Temangsang tok Israel, rabi kono. Terus berKTP sana, ya disebut warga Israel. Paham ya? Jadi tentang Bani Israel dengan istilah kemudian yang berdasar negara apa? Modern ya, negara modern di mana istilah Bani Israel menyebut sebuah nation, sebuah apa? Negara. Jadi ku sing saniki Israel tukaran mbek pundi? Palestina. Paham ya? Tapi nak istilah Bani Israel teng Quran itu semua zuriyah Nabi Yakub. Cek niku manggon Palestina, cek manggon Madinah, cek manggon teng Mekah, mungkin sebagian yang manggon teng Indonesia. Karena itu urusan genetik. Bani maknanya turunan, niku urusan genetik, bukan urusan tempat. Sebab niku niki diterangaken wal munada man wujida fi zamanin Nabi. Niku manggone teng pundi? Teng Madinah atau teng Palestina? Teng pundi? Madinah ya, jadi ini jelas gitu. Sampean kok salah paham. Jadi kadang-kadang kata kiai sing dalil Israel sakniki niku ya Bani Israel sing batal tukum alal alamin penak napa? Wis napa? Ini perlu kula terangkan sebagai mukaddimah. Kemudian ya niki kula cerita. Memang secara tarikh Nabi Yusuf nggih, Nabi Yusuf niku tiang Kan'an. Kan'an niku derek wilayah Palestina. Dadi nek istilah bahasa kuno niku Syam niku masukno Syria, Palestina sak mangke, Israel sak mangke, termasuk Libanon. Niku istilah riyen napa? Syam. Nggih, teng kitab-kitab tarikh nek muni Syam napa napa Lebanon, Syria, Palestina dan Israel yang sekarang itu. Israel sebagai nation sekarang itu. Di situ termasuk ada bumi Kan'an. Bumi apa? Kan'an. Ini gerungan. Bumi Kan'an niku engkang kemudian menjadi domisili Nabi Yakub alaihi salam. Nglahiraken Yahuda sak dulur Liab mau tunggal napa? Bapak. Kemudian duwe anak saking ibu benten ini ku Yusuf kalian Bunyamin ya, Yusuf kalian apa? Bunyamin. Terus kados cerita teng surat Yusuf, Nabi Yusuf didrengkeni dulure walhasil akhirnya sukses teng Mesir. Sukses teng pundi? Mesir. Sehingga zuriyah Bani Israel lewat keturunan Nabi Yusuf
dan keluarga Yusuf niku kathah sing pun dadi bangsa Mesir. Tapi ketika menjadi bangsa Mesir niku istilahnya tetap Bani napa? Israel. Sementara Fir'aun lewat kebijakan kerajaan gini ku zaman niku Walid bin Royan niku nganggep dirine iku penduduk asli. Gini ku sing disebut kaum Kipti. Kaum napa? Kipti. Sing sakniki nek cara bahasa Inggris Egypt niku Mesir. Niki rungokno ya. Karena penduduk Kiptiyah, Egypti niku Al-Kipti niku. Sakniki Egypt Mesir Al-Kiptiyah niku penduduk asli Mesir. Sehingga mereka nganggep wong Israel imigran, nggih, Bani Israel napa? Imigran. Di mana-mana imigran kebijakan negara dideportasi. Kalau Indonesia sing manggon pundi? Malaysia. Ning dingkon pendatang nak dianggap gak nguntungno nggih napa dideportasi. Nak ra gelem diperbu budak. Tapi yang perlu dicatat, toh itu istilahnya tetap ya Bani Israel. Padahal secara geografis manggon pundi? Mesir. Paham ya? Ini ben sampean jelas. Ben ora aja sampai nganggep nak Israel sing saiki jahat iku termasuk kaum pilihan sing mlebu ya Bani napa? Israel. Sampean fatal. Wong Islam tadi goblok. Gobloke fatal, paham? Karena iku nguntungno napa? Nguntungno napa? Israel. Berarti wis jahat mlebu andi fadl tukum napa? Alal alamin. Iku berarti wis jahat mbok arani kaum pilihan, paham? Mulane nak goblok aja nemen-nemen. Dadi goblok ya ana aturane, paham? Mulane kula diceritani guru-guru kula, wali ku ana loro. Ana sing wali ya ilmiah, goblok tapi ilmiah. Dene dadine wali mergo saleh. Mergo napa? Saleh. Ya misale niku nak padha-padha ngakali mesti mbah ora Jumatan. Aku wis bar Jumatan ning Mekah, iku wali goblok, ora ilmiah. Ya wali dengan tanda kutip. Mergo nak Jumatan ning Indonesia bare jam 1. Iku ning Mekah jek jam 10. Mergo terpaut pinten 4 jam. Jadi ketok goblok ke paham. Namun wis bar iku tetep ketok napa? Goblok. Sakjane nak bodoni aja ngono, keliru tak warai sampeyan carane iku ngene. Ben rada ilmiah. Aku Jumatanku engko wae ning Mekah. Iku rada bener iku. Mergo Jumatane ning Mekah 4 jam kemudian. Tapi nak muni wis bar mesti goblok. Ya mesti keliru nih. Maksudnya mesti keliru nih. Mana nak muni wis kandhani, Mbah, nak bodoni sing ilmiah, Pak. Harga nak 4 jam itu mesti dereng nggih mboten. Terpaute pinten Mekah mriki? 4 napa? Jam. Jadi kalau di sini jam 1, Mekah jam 10, iku ora ono Jumatan, paham ora napa? Jadi nak muni wis bar iku mesti ora ilmiah. Malah wali tanda kutip iku. Dadi Mbah nak bodoni iku dielmoni. Dadi misale napa? Engkau apa Jumatan nek Mekah iku lumayan ya rada ilmiah perkara gitu. Artinya ya mbok tenan mbok ora tapi ono ilmiah ya paham maksudnya rada lumayan ya gitu. Ya wali tanda kutip, nak wali beneran ya ora tukang bodoni maksudnya niku maksudnya nak wali beneran ya ora tau napa bodoni niku mung wali-wali tanda kutip, wali cara wong akeh ya. Ya pasti dukun ngoten niku bulet napa. Niki perlu kula terangaken. Kulo itu beberapa kali ikut seminar dan beberapa kali memberi gambaran. Pak Bahak sebetulnya Israel itu versi Al-Quran itu kayak apa? Bahkan di beberapa universitas Jogja itu ya jadi penelitian. Ironisnya PBB sekalipun itu pakai peta sejarah yang mengacu keberadaan Nabi Musa, Nabi Yakub, Nabi Ishak dan Nabi Ibrahim alaihimussalam. Sehingga dengan data sejarah ini memang kelihatan bangsa Israel yang sekarang sebagai negara modern memang sebagiannya ya keturunannya betul Nabi Yakub. Memang kita tidak munafik. Kita secara gentleman, saya bilang secara gentleman Israel yang sekarang memang sebagian besar ya masih turunannya Nabi Yakub, Nabi Ishak. Kita fair. Tapi kalau acuannya demikian, yang berhak terhadap Israel juga bangsa Arab. Makanya PBB juga harus mendengarkan klaimnya bangsa Arab. Bangsa Arab juga merasa keturunan Israel. Mulane kula bolak-balik teng ngaji mriki cerita. Wong Islam ora ngarah gedeng Yahudi nemen-nemen. Wong Yahudi ora iso gedeng Islam nemen-nemen. Mergo nembe misahna. Paham? Lho mboten sepundi. Yahuda niku sing
leluhure Yahudi jenenge Yahuda. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kabeh ahli tarikh sepakat Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saking ibu Sarah nggih, ibu sinten? Sarah. Nabi Ibrahim duwe garwa Siti Hajar sing didakok teng Mekah sing disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Kemudian Nabi Ibrahim lewat Hajar gada anak Nabi Ismail. Berarti Ismail ambek Nabi Ishak nggih dulur liab. Dulur napa? Liab. Lewat Ismail niki melahirkan bangsa Arab sing asli. Ini ku kabilah Jurhum sampai ke Sayyid Adnan. Sayyid Adnan bi ijma'i ahli tarikh ngelahirakan dugi Abdul Muthalib, dugi Sayyid Abdullah, dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane jare tiba jare berjanji wa Adnan bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Kalau teori kepemilikan Palestina berdasar genetik, nak ngono ya ora kudu Israel sing saiki, bangsa Arab pun berhak karena secara keturunan gini apa? Sama nggih, sama-sama bapak induke Nabi sinten Ibrahim. Mulane bangsa. Lah tapi sejarah yang ditulis Barat itu yang untungkan Israel saja. Gini ku dimulai sangi Yahuda, nggih, sangi napa? Yahuda. Paham gini ben sampean kertas sejarah nggih. Sebab niku perebutan Palestina yang sekarang Yerusalem niku itu tidak bisa, nggak lepas dari orang Islam dan orang kafir boten saged. Nggih sebetulnya perebutan dinasti antara dinasti Ibrahim yang lewat Ismail dan dinasti Ibrahim sing lewat Nabi sinten Ishak. Karena yang dulur liab kados Nabi Yusuf kemudian nggak tertarik melok konflik teng mriku. Delalah uripe do teng putih Mesir. Ini ben sampean ngertos sejarah. Ben sampean ngertos. Ini penting kula aturaken. Nak nuruti klaim sejarah itu ndak ada habisnya. Tapi kula pribadi dan muga-muga umat Islam pancen yo ora kudu matur nuwun mbek wong Yahudi kudu matur nuwun. Sampeyan tak critani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sakwise Nabi ku wujud, ya sakwise dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sakwise Nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng Nabi ditukari terus sabar sesuai iman. Tapi nak imane Yahudi mboten, Nabi rong wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane teng tarikh-tarikh wonten paradok. Di tarikh-tarikh itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal dalailun nubuwah. Nggih kula baleni malih nggih. Di awal dalailun nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing beritakno iku rohib. Pendeta Yahudi atau pendeta napa Nas? Rohib. Tapi kok nek wis cerita kenabian musuh besar Kanjeng Nabi wong Yahudi wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib tenggene Syam nggih Palestina, ketemu Rohibu Bukhairah. Karena mereka mitra dagang, Abu Thalib iku sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni Abu Thalib. Lah kowe kok ora nak bodoni. Saiki wis jelas-jelas calon nabi, ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anakem. Wis dari Abu Thalib, lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman raine ya wis ngene iki, gantenge saiki, wae jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jek ning kandungan. Dadi ra mungkin iki anak. Kira Abu Thalib, iya iki anakku ponakan jare. Bapake mati zaman napa? Ning kandungan. Terus jare Ibu Bukhairah, ya nak ngono aja terus nodok Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Mereka orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni. Balik nang Mekah. Ketika Nabi umur 19 tahun, mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duwe tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gada paman Nasrani ahli Injil. Niku sing jenenge Waraqah bin sinten Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah. Dia yakin calon nabi ya karyawane iku sing jenenge Muhammad. Terus jare Khadijah Maisarah jeneng lanang.
pelayanku jeneng Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah. Anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah Muhammad itu kawal terus. Terus segala keajaiban yang terkait Muhammad kandakno aku. Ternyata ketika perjalanan gini ku wau tuzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Dadi ning gone padang pasir sing panas tiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit iku anut arah matahari sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang untuk iyup-iyupan. Walhasil Maisarah cerita wah caniku pancen luar biasa, gak tahu kena panas mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa mendung, diikuti awan. Terus dari Khadijah lahuwa mesti ya iku calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap jadi untuk bojone, untuk rabi mek karyawan. Tapi karyawan calon napa? Nabi ora karyawan calon kiri ngetekno donya dadi karyawan tapi calon napa? Nabi. Dia yakin sekali. Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang ummi Nabi itu memang sisine ku ummi ku rapahaman keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis sehingga tidak banyak referensi tentang nubuwah tidak banyak referensi tentang nubuwah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril teng Guwa Hira niku kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati, itu disangka weden. Ndruwedeg. Tapi apa yang terjadi? Ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah, iki bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Gini sampean ben mengingat-ingat tarikh lagi sing nate ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang maroje, segudang dialektika akal. Bareng diceritani, aku mau ngerti iku. Wonge putih nggo wanteng ning guwa. Malah marahi aku Iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zamiluni aku kemuli, bareng bar dikemuli terus kon cerita. Tapi ketika cerita Khadijah sewenenge kok. Jadi gamane cara Jawa, ya ini mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi ora grogi blas. Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai min rosil arba'in saking umur pinten 40 tahun sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyeneng Kanjeng Nabi. Paham ya napa? Andekan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia melok kaget pisan. Ketemu sapa Mas? Iku gerduwo ta setan ta iblis kan gitu. Tapi tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritani gitu Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti aku gak salah pilihan iki calon nabi napa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya ke Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya yaitu Waraqah bin Naufal. Ketika dibawa jari Waraqah bin Naufal, "Yabna akhi, he dulu anake dulurku, kowe cerita." Bareng cerita, Waraqah langsung nyaut, "Hadzal namus alladzi ja'a bihi Musa." Yaiku sing teko ning kowe padha sing teko ning Nabi Musa. Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam ku lagi Islam. Jadi Islame sampeyan ning Nabi Muhammad itu terlambat, paham? Dhisik Islame wong Yahudi, mergo mereka tahu sedurunge wujud sinten Nabi, paham ya? Lho niki tenan nih. Wong Yahudi wong Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku, pun sunnatullah. Bareng Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku wong-wong sing Islame anyaran. Yaiku para sahabat. Sing dhisik nerkenalno Nabi Muhammad ape ana nabi akhir zaman, gentenan musuh. Nah niku ampun sunnatullah niku ora tak pikir ora nabi tok. Sampeyan duwe anak digadang-gadang bodhe musuhe rebutan donya mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya ini Quran disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafaru. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata iku wong Yahudi wong Nasrani nak perang muni ya Allah bismi Muhammadin, atas nama Muhammad kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah tinggi sinten
wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata, falamma ja'ahum ma'arafu malah napa? Kafaru. Jadi wong Yahudi kaya santri sing rada kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng ra karuan. Diceluk kiai ini seneng ra karuan. Sebenarnya wis ngalim mbek Gus musuhan. Mergo saingan golek pengaruh. Kowe pertama dadi masuk partai Demokrat cek Golkar. Ambek pimpinan wedine ra karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi, si ikut. Jadi sajane padha wae donya kuwi wis padha wae. Ila yaumil qiyamah ki ngoten iki. Kowe dhisik iso salaman mbek kiai nyucup seneng ra karuan. Kok ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai ya saingan. Wis tuwek mau leren mau gentenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh nom ra sopan. Dhisik alif bae tak ulang saiki mlete. Ya padha klirune. Wong dhek kader sukses kok nyesal. Iku bae ya goblok pisan. Wong dhek kader sukses kok napa? Nyesal. Sing nom ya kliru pisan. Wong kiai ini umur dawa kok nyesal. Iku ya kliru pisan. Iku padha setane, namanya padha napa? Setan. Mulane kula dijujup ya rapati seneng ngoten. Perkarane ngoten niku kuat suwe ta ora oleh hormat. Manusa tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mulane kula seneng ngaji ngeten iki seneng sirapati mulya nemen-nemen. Mergo sing drengki ya rapati semangat, mergo ya rapati mulya. Dampar tekmuli saja ta wis bar. Adek mulya nemen-nemen wis. Pidato ning podiume apik. Kiyaine terakhir nomor 5. Tiap MC sampai sambutan ning wabil khusus Al Mukarram Sahibul Fadilah Al Alim Al Alamah mbok nganti lali. Sampai tanggane ora roh. Lane wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang. Misale jenenge Kurtubi ngene pokoke roe tanggane Kurtubi. Bareng santrine betina khitabiyah wabil khusus Al Alim Al Alamah Sahibul Fadilah Al Hajj Kiai Kurtubi. Jare tangga-tanggane sakroku jenenge kok mung sitok Kurtubi kok cek iki kok akeh. Terus dari sing awam paling ora iku maksudnya. Mergo kesuwen oleh wabil khusus Sahibul Fadilah Al Alim Al Alamah piye karo. Kula alhamdulillah ra nasib ngoten. Ora tau pidato. Dadi ora tau dikonokno. Mergo kula ndak yakin niku kuat suwe, paham? Kok beda partai ya kukut napa? Seneng pas-pasan wae. Beda napa? Partai. Anak mulya sak kula ngene sampean gedhe gedhe nyapane. Sing ngaji ngantuk, kadang ngomong-ngomong kan, kadang ya angep. Hebate opo? Sing hebat ki kula niku mergo ikhlas niku. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedeng Yahudi Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah 3 agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok mbek wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok mbek wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni iya, nak muni iya kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iya. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge Paradisa. Paradisa itu sangka kata Firdaus jamake Faradis. Wong Italia ngenteni Paradisa. Surga Eden. Eden ya Aden. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga Paradisa. Tapi kowe muni iya ya keliru. Wong kono pangerane telu kowe muk sitok. Paham ya? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya napa ahsan. Nggih niku masalah-masalah samawi. Itu masalah-masalah yang sekarang ugemi ini namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan, 3 agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan.
Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern, nah saya tukaran sih. Paham ya, macam podo salah pahami, podo kotoke. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukhoh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Nggih, enggak ada potensi napa? Dinasah. Niku wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Jadi istilahnya hei ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani, ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa, kita nyari titik temu bainana wa bainakum, kita cari titik temu siapa yang layak jadi Tuhan. Allah na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu, tetap ditakoki sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak tuh, jenenge bojo wedok mbek anak tetap kalah mbek bapak. Sing kondang tetap sitok tuh. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok ae. Orang Yahudi tidak punya masalah Trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak udah dosa apa? Syirik. Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril tukang mateni nabi. Mergo wong Yahudi gak direputasi dosa syirik, dosane tukang mateni. Nganti saiki wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi ndak ada dosa syirik. Paham ya? Tuhan Yahudi tunggal niku Yahweh, napa? Yahweh. Iku nak teng ejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir ya wadduha wal laili idza saji mawadda'aka rabbuka umaqul. Niku ya padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, men ngaji Faraun rapat. Bakasane makmum masbuk mbek muafik najis bola dua mbek mutawas sito. Dadi tema-tema besar agama jan ora paham. Jadi kudu tobat pancen memang enggak paham. Wong asing tenan sampai ayat iku ya asing tenan. Sing paham iso diitung termasuk kula niku termasuk bejo, kula niku termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah apa Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidza ba'duna ba'don arbaba min dunillah. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wa la yattakhidza ba'duna ba'don arbaba min dunillah. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah kados Abdullah bin Salam. Nggih Ibnu Abi Laila nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna takbirun wa idza sam'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq.
Ketika wong Nasrani Najran niku diwacakno surat Yasin niku nangis. Ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten Isa. Do masuk Islam. Saiki padha kotoke. Sing santri ya wis ora roh kakean Faraun niku. Paham? Repot nang nerangno padha ora roe napa? Repot. Sing rowan kaya kula ora pati payu ya repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula niku ora populer. Sing populer sing pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok alam. Nah yang jelas niku cara dalil-dalilan niku ketoke bener kula. Maksudnya iku wong karwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tardo angkal yahud walan nasara hatta tatabi'an. Lha iku maknane iku piye? Ngono ya ora jelas. Ayat iku artine ngeten. Wong Yahudi iku mati iku ora ngarah rido. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani ya ora rido nek kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lirrasul fi tomaihi li imanihi. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru, arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane ya ngono tok niku. Dadi gamane ngene lho. Ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantardo itu bukan masalah ideologi, argumentasi ilmiah mboten. Niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis wanggep wong liya lho, mat kowe ora usah bakas arep-arep napa? Yahudi. Sampeyan delok maknane ngoten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Gini ku ila kalimatin sawa. Okay. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat ya mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu, kalau ngaji teng Yogya do guyu, wong Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi rawani cerita kapan kelone, paham ini ki perlu. Mulane Quran cerita. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa sahibah. Anna hale kaya apa lahu kedhe Allah iku waladun duwe anak. To walam takun hale ora ana iku lahu kedhe Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya repot. Artinya begini, pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak, pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah, urusan apa? Nisbah. Lah nek ngono hakikate tetap lam jalid walam lah paham ya. Ini ngaji kelas tinggi paham ya sampean bendong ben ora goblok nemen-nemen paham gitu. Wah itu tugasnya ulama itu ben umat ora goblok nemen-nemen. Nak ngati pinter wangel, penting ora goblok napa nemen-nemen. Paham ya? Mulane Quran oleh nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa sahibah. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan maine kan? Lho iki tenan. Jadi cerita Quran artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialek-dialek antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa nisbah. Paham ya urusan apa? Nisbah. Ya tapi kan ngaji ngeten iki lho. Enggak artinya ya kalau kowe atas nama ilmiah kalau terang. Muga sampean paham dan jelas niku ayate sorry, ayatnya jelas sekali. Ayatun sorihah fi bayani tilkal masail al khafiyah niku jelas sekali. Sehingga zaman Nabi ke tenang mawon, Nabi nak ditamu Yahudi ke tenang seneng.
Di tampung Nasrani seneng, mergo dialeke antar umat beragama dialeke ini. Yang Yahudi nak takok melete-melete. Yang Yahudi nyermeli riyen melete-melete iku pinter-pinter. Mat khamsun la ya'lamuhunna illa nabiyyun aw rajulun aw rajulan. Mat aku takok 5 hal. Sing roh iku mesti nabi. Nara nabi ra ngarah rahmat utawa 1-2 orang termasuk aku. Wah Kanjeng Nabi ku wong umi ya. Arep biasane ra rowan, umi ora rowan. Ora tau maca, Kanjeng Nabi ora tau maca majalah. Ya ora tau maca buku. Lah anak Nabi maca majalah, maca buku rak duwe referen. Iki bangune garap skripsi. Takokane pertama ngeten. Mat wong nak pertama mlebu swarga iku sarapane apa? Terus kedua, Mat. Rajulun yamlikul maghrib wal masyriq. Iku sapa jenenge iki? Bingung meneh. Wes pokoke aneh-aneh. Wah Nabi akhirnya Nabi ngandalan malaikat Jibril wis meneng ae. Lah Nabi niku beberapa kali kalau ada orang Yahudi takok ya ora tau iso. Tapi beberapa kali langsung dijawab sinten? Jibril. Saking seringe Nabi akhirnya sekepedenen, yo tak jawab. Orang muni insyaallah, paham ora muni napa? Ya, gentenan pangeran sing tersinggung. Nganti pirang-pirang dina malaikat. Oh Yahudi seneng, wah iki Muhammad kalah ya. Biasanya isonan saiki napa? Kalah. Wah akhirnya Kanjeng Nabi nangis. Ya wong biasanya ana ilham kok iki ra ana napa? Lah nangis. Akhirnya pangeran gak mentolo, diwarai tapi diamuk sih. Paham? Lha iki nyata. Diwarai tapi diamuk sih. Ngene ku wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika hudan illa ayyasha. Mat kowe aja geman muni ya iya tampon. Wong sing duwe ilmu iku aku. Dadi akhirnya walhasil Kanjeng Nabi diwarai tapi diamuk sik, wah diamuk sik terus walhasil pangeran Ramadhan diwarai. Lah mulai diwarai iki ana surat ayat wa yasalunaka anzil Qarnain. Kul sa'asu alaikum minhu napa dzikra. Oh iya tentang Dzulqarnain iku wong Mesir. Jenenge ngene. Terus kejadiannya ngene. Kul sa'asu alaikum minhu napa dzikra disebut inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in napa sababa fa'atba napa sababa sampai hatta idza balagha maghriba samsu sampai terus lancar kan Nabi. Ya mat bener dereng ya sedekah. Wong ngetes ya tenang ya mat sedekah. Nah sing repot takok urusan ya urusan ngoten niku. Mat kadang anak mirip bapak, kadang mirip mbok. Iku asal usule piye? Nabi tidak bakas pornografi. Akhirnya Nabi tetap jawab. Nak sing semangat sing lanang berarti mirip bapak. Nak semangat sing wedok mirip lho. Mbok. Mulane anggere ana pasangan elek, misale mboke wayu sing lanang elek, aki-aki anak elek, mergo mboke rasa-rasa. Woi waras-waras nurusi tugas. Anaknya mesti panceng ya, paham bener panceng. Sing semangat apa? Baik. Mulane wonten guyonan, ana tokoh nasional sing anake mirip bapak, jare tokohe takoki kok ngoten. Wah, aja bakas iku. Anak wedok mirip bapake kabeh. Ya pancen tenan. Mulane pasangan iku nak elek, anak sing lanang ganteng sing wedok elek. Ya akeh-akeh kaya mbok, mergo sing lanang dingin-dingin saja. Paham ya? Lah anak sing lanang ganteng sing wedok ayu ya bebas miripe wong apa kontribusine seimbang. Akhirnya Nabi nerangno, ya wong Yahudi jawab tenang ya, sedekah ya mat bener. Sing repot tuh terus takokane. Mat pertama penduduk swarga masuk swarga itu jumlahnya wakil ya Mat. Wakil. Iku sarapane apa Mat? Pertama. Nabi jak bakas kawitane wong swarga sarapane apa? Apa pecel apa rawon pokoke takokane wae. Nabi akhirnya dikandani Jibril ziyadatul kabidin nun, yaitu gorengan iwak nun. Akhirnya Nabi dan orang Yahudi ini selalu ngomong khas nubuah. Khas napa? Nubuah. Di mana di luar alam yang materialistik ini yang kasat mata, ada alam di luar kita kayak iwak nun. Iwak napa? Nun. Iwak nun nak teng kitab-kitab.
ketika Allah Ta'ala menciptakan gelembung dukhon, iku Allah bingung, ndakok endi, didakok endi. Akhirnya bumi iku gentayangan, didakok endi. Wal ardu, bumi ini didakok ning gone mak. Barang didakok ning gone mak tetap golang-goling, dipandai gunung. Lah terus banyu sendiri posisinya ning ndi? Akhirnya ning urutan kitab-kitab khas samawi nubuwah disebut wal ardu ala batnil khut ala batnis sur itu terang. Jadi ning gone bumi iki ana sur. Sur sayange mbok maknani sapi salam dhewe mari bingung kowe kan mergo maknani napa? Sapi. Jadi bumi iku ning tanduke sapi, sapi ning banyu, banyu ning gone iwak nun ning gone hawa. Hawa khas-khas nubuwah itu yang tahu hanya orang Yahudi. Termasuk sing diterusno khas nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nun wal qalami wa ma yasturun. Kita hanya tahu maknane nun iku iwak nun. Iwak nun iku iwak sing gegere dienggo panggonan bumi. Tapi alam materialistik tentu kita bicara kayak yang sekarang, teori Big Bang, planet bumi di sini, planet bumi di sini. Kita tidak pernah menjangkau ilmun sing kaya ala zuhril hud. Nggih, ala zuhril apa? Hud. Sami seperti qaf wal Qur'anil Majid. Ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, qaf niku napa?" Iku jabal. Mulane wong kono nak maknane jabal kat iku maknane jabal qaf. Ila Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat niku sangka jabal qaf. Ila Jawa dadi napa? Jabal kat. Dadi angger aduh, "Anakku minggat botok jabal kat." Maksudnya waduh banget. Paham ya? Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke, itu ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal. Tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Kalau patahan di Australia gerak ya gerak semua. Karena kayak bola sodok, sekali disodok sidik ya. Jadi makanya ini gempa akan terus sampai benar-benar bumi kembali ke semula. Disodok mulai riyen teng Taiwan, kemudian Aceh tsunami, diteruskan ke NTT, terus ke Papua. Kemarin ke Pangandaran, terus sekarang di mana itu yang Mentawai. Ya begitu terus. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksikno gunung terkait, cuma nginstruksikno duit tok. Dadi otote gak diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung itu sistem terpadu. Kesodok sitok. Nggih kesodok napa? Semua. Nah ini termasuk ilmu-ilmu sing khas nubuwah. Padahal tentu dulu para nabi tidak punya teknologi, tidak punya sains, punyanya wahyu. Nggih, punyanya apa? Wahyu. Ini perlu kula aturaken. Itu termasuk kontribusi orang Yahudi terhadap Islam. Mulane teng jalalan-jalalan nang riwayat alunaka angzil Quran rujuke ora ning sahabat, ayil Yahud. Jadi Quran turunin Nabi Muhammad tapi sing takok aneh-aneh wong napa? Yahudi. Jelok teng kitab-kitab. Riwayat alunaka rujuke sahabat napa Yahudi? Ndomir jamaen. Ayil napa? Yahud mungkin sama nak mulai delok. Mesti Yahudi. Nggak sing aneh-aneh. Riwayat alunaka angzil Quran, riwayat alunaka anir roh. Niku mesti Yahudi nggih. Ndomire teng putih Yahudi. Karena mereka yang punya pengetahuan khas samawi. Napa khas napa? Samawi. Termasuk takok malih lan iki sing dadi fenomena sekarang. Mat, kalau Allah memutuskan seseorang dicintai itu gimana, Mat? Ya akhirnya cerita lagi. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah bilang sama Jibril, Jibril bilang sama malaikat langit bilang sama malaikat dunia. Kemudian fayudul qabul fil ardi, kemudian dia menjadi trendsetter, tahu-tahu diterima. Pangeran wae ngersakno wong tertarik kabeh, nek wae ora ngersakno wong gedeng kabeh kados polling ngoten niku. Ini biar sampean tahu, sehingga orang Yahudi tadi agamanya Yahweh, Tuhannya Yahweh. Orang Nasrani juga punya masalah nisbat tadi.
Berarti tiga agama ini ya punya ila kalimatin apa? Sawa. Disebut kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Berarti natijahnya seperti sebetulnya kita dengan mereka ada kalimatin sawa nggih bainana wa bainakum. Paham ini ben sampean ora terlalu dadi ekstremis sing bodho, paham dadi ben ono seni ilmiah. Mergo wong kotok nemen-nemen ketok bodho nih, paham. Kowe gedeng Yahudi teman-teman Nasrani, Kanjeng Nabi Muhammad populer, sing populer wong Yahudi napa? Nasrani. Nggih mboten, sedurunge dadi nabi, bahkan sedurunge lahir. Sampai Islamnya lagi piye, Pak? Iku wis lewat modern, lewat macam-macam. Oh, mboten lewat Kanjeng. Pancen Allah ngersakno. Paham gitu. Mulane termasuk Allah khasih dadi pangeran ini dari Allah. Aku pokoknya mau dibantah. Mergo aku ini alamu malah ta'lamun dari pangeran. Termasuk ciri khasih pangeran nak dikersa ora kena napa dibantah.